Oke Bapak Ibu hadirin dan juga para penonton yang berbahagia, penampilan dari Mas Sony dan kawan-kawan merupakan satu suguhan yang sangat indah yang patut untuk Anda nikmati dan juga Anda tonton bersama. Bila mana panjenengan menonton Bapak Ibu ojo adoh-adoh, monggo mriki golek sing iup, monggo mriki Dok, Dek. Tapi ada maharnya. Ada maharnya raketang 50.000 anak mahare. Oke. Mas Sony, permintaan dari Ibu Heni, bojone Bapak Leren naik di atas kepala reok duduk. Hebat. Nanti ya. Ayo. Yuk. Please. Tolong. Naik di sini. Nah, di sini. Yes. Terus naik. Berdiri, stand up. Nah. Duduk di situ. Di sini. Nah. Ayo tolong. Good. Oh. Aman. Yes. Tangannya hand. Menari. Kasih tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu hadirin. Good. Don't worry. No dangers. Awas. Awas dijogo. You happy? Terima kasih. Monggo mahare Mas Sony, mahare. Ayo mahare. Matur nuwun Bu Heni, mudah-mudahan harmonis selama-lamanya, amin. Barongnya ceblok. Yo. Goyang terus Mas Sony. Ayo disingkir nih. Atraksi tari Bojang Ganom. Awas. Yuk. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Yo. Ya. Lo. Yo. Ya. Oh, Mas Danu, kalem ya Mas Danu.
Oh, genti sing ngetir Mas Soni. Kang Soni, kalemno ya. Aja cepet-cepet dhewean soalnya. Kalem ae enak-enakne. Yo. Iki lho rek. Dlondonge wong Banyuwangi ora kalah karo wong Ponorogo kono. Ya. Lo. Slolo. Ya. Luar biasa, rambutnya kayak Mister kae, rambutnya tok tapi. Mas, hop, jungkir balik moro neng bapak topi kae ya. Oke, Pak, tepuk tangan nggih, tepuk tangan. Ayo jungkir balik nanti tekan bapak kayak langsung dimuk duwite. Awas. Lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Awas, hop. Terima kasih bapak, terima kasih Dok. Salto maneh rene. Yuk. Oh ya. Awas. Yo. Luar biasa, tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu hadirin. Yo. Waduh. Duh. Asik. Yuk. Iya, awas. Yo, luar biasa. Satu perform yang sangat luar biasa. Waduh. Amazing, luar biasa. Amazing.
masih lemu piye? Basa Madurane Australia piye? Masih lemu lincah. Big big. Yuk. Amazing. Wow. Oke, Mas Sony. Sony, mau kasih uang. Ayo salto sik. Hop, Mbak, hop situ. Masa? Ayo salto. Apik lho. Gak pengen ngono kuwi sama. Ayo salto sik, ayo. Us, luar biasa. Berdiri kaki di atas. Berdiri tangannya kaki di atas, langsung ngambil uang. Ngambil uang karo. Ono sik. Berdiri dulu, cepet. Setelah kepanasan anake, ayo. Selawedi. Oke. Terus menuju ke putra, ya, menuju ke anaknya. Buaya luar. Thank you, matur nuwun, terima kasih. Masa nyauri sama-sama ngono. Pinter Awas. Yuk. Ayo le, bocah ganon. Ayo langsung. doyok. Awas. Loh. Wah. Buaya. Wah, luar biasa. Yo
Yo yo yo yo yo yo. Oh. Rawe, rawe rantas Malang, Malang Putung. Awas. Yo. Yo. Iya. Lo. Iya. Yo. Oke. Oh. Yo. Ho ya. Ha ho ha. Ho ya. Luar biasa. Hop. Yo. Yo. Selolo. Ho ya. Yo. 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 Thank you very much, thank you, terima kasih Mr. Wan. Oke. Yo. Bapak Ibu hadirin dan juga para penonton. Cik jemedar perawane pateng kepletan. Yo. Lanang wadon suka-suka kepiarengan. Yo. Awas. Do Eva, Mbak Yani. Ratu Demit. Yo, yo. Dan juga Mbak Sophia. Selololo, yo, yo. Selololo, ya, ya. Yeah. Yo, yo, oh. Yo, yo, yo. Oh, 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 oh. Yop. Yo, yo. Yo, yo, yop. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo, yo.
Yo bersama Arum Budaya. Lebih dekat lagi monggo mriki iyut. Do Eva senyum
Ojo merengut. Ayo. Gonggo cium Mbak bareng. Yani. Senyum dong. Ratu Demen. Ayo guyub. Mbak Sophia. Senyum. Ye ye. Ayo. Yo yo. Ye ye. Yo yo. Yo ya ya. Yo awas. Buka sini jos. Oh ya. Ayo terbangnya ditabuh terbangnya. Bene, ben diangkat sikile. Oh ya. Jos. Yo yo. Yo yo. Saka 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 sak sak sak. Oh yo yo. Oh ya. Oh yo. Enak-enak no wadon mumpung magena yo tin. Yo. Oh ya. Oh ya. Sak sak ser ser oh ya. Yo yo. Saka saka saka. Oh ya. Oh ya. Oh ya oh ya. Yo yo. Oh ya. Oh ya. Yo. Awas. Oh yo oh. Slololo. Oh ya. Yo yo. Oh. Ye ye. Oh ya. Slolo. Yo. Ayo berputar dalam irama bersama Mas Imam. Ratu Demit. Senyum. Pak Sophia. Yo. Eva. Slow. Ye. Slow. Yo. Oh ya. Jos. Keal. Asik. Ayo teh karo Mas Imam dilokne Eva. Bokongnya gede. Duh blak.
Yo. Yeay. Awas. Lo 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 lo. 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 Ae ae ae. Oh ya. Oh. Jos. Kea kea. To gajel to gajel to gajel to gajel gajel. Balik neh, balik neh. Balik neh ya mam ya. Aku seneng sing kene iki mau beh. Dakine lek dibanterne iso mak slup. Ayo Mas Arif, goyang. To gajel to gajel to gajel to gajel to gajel gajel. Aduh. Pistole Mas Arif arep metu. Pak Bambi. Yeay. So, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Monggo Mbak Ayu. Bersama duet Mbak Neneng dan juga Mbak Indah. Asik, arum budaya, asik asik, asik asik, Sayu enak tenan. Sayu Oke. Kula kowe aja lali marang aku iki to kamar nalikane nandang susah sapa sing ngancani aku tetap tresno lan tetap setia to kamas dereng nate gawe lan gawe kuciwa Asik. ning saiki bareng bukti kowe banjur lali marang aku sithik kowe nesu banjur ngajak padu jangan ngono aja ngono Apa? kowe Asik. pancen ra kelingan gamane dek piye kamas Yuk. kowe janji bunga susah padha dilakoni Kepada para penonton monggo Bapak Ibu yang baru hadir langsung merapat, monggo mriki golek papan sing iyup. Monggo mriki langsung arum budaya buat panjenengan Mbak Neneng. Arum budaya. Setia to kamas
aku jangan no. Sing ngajak padu sapa to Mbak Neneng? Ya wong-wong kuwi. Wong-wong kuwi. Ya Kurang ajar. trae Geting. Gek piye to? jarene Pak Cip ASU. ASU. Jare sapa? Pak Cip ASU kuwi asu. kok malah digenahne sampean Ya ki. ben jelas. Eva, senyum. Pak kebablasan kowe kok. Ya ya. Senyummu kaya kuntil. Dinceng lho. Dinceng. Gak ngerti bahasamu, bahasa Inggris. Dinceng. Hai. Guyu. Oh gendeng kabeh. Lanjut Mbak Neneng. Apa kowe pancen ra kelingan Jos. samane gak biyen tok angkat Awas. Oh ya. Oh ya. janji bunga Yo yo. padha dilakoni. Oh ya. Awas. Oh ya. Oh ah. Oh ha. Masih bersama Arum Budoyo. Dusun Ngandong Tegalsari. Yo. Oh ah. Kia. Yo. Kia. Yo, oh ya. Oh, ae. Yo, jos. Ya oh, ae. Yo. Oh ya. Yo, jos. Oh ya, jos. Ayo, aja sampai lek nyanyi kok mengkis-mengkis loh ya, awas. Ayo, awas. Yo. Yo. Ae. Oh ya, jos. Yo. Kial. Tak gajel ganjel. Iki lali ora ngombe jamu mambengi. Yo. Ibu-ibu, monggo mriki. Aja nyumpel ning kono, ayo rada rene. Sing nang mburi ben ketok, ayo. Yo. Senengane nyumpel ning kono. Ayo kene terus maju. Ayo monggo. Yo. Ae. Oh ya. Jos. Tak ganjel. Aduh. Ganjel. Rasane kerih ya Mas. Yo.
sayu sayu Asik-asik. sayu sayu Hey! asak-asak asak-asak Ayo langsung naik sini, Mbak. Ayo. Langsung naik. asak-asak Artisnya tas teko. sayu sayu Hey! Kadung ati wis kesang-sang ring antara Mr. Baren, Mr. Baren. mekarek Mr. Baren. Please, dancer, dancer. Monggo, monggo. Sing dadi parang Wah. parang maneng padha senenge jebeng latole Hey! padha welase Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu hadirin. angen neng atine ya ora wis jatuh ring wayahe Nyileh dilut. Hei, monggo lanjut. Hei. monggo Mbak Eni janur kuning awe awe wis melengkung Asik. ya jadi dengere diantal keloso merakyat lamarane Direk lakune nuju nongko ade ambi mesem-mesem pengantene diriang atine Hey boy Mr. Baren. Hey. Oh ya. Hoi. Oh oh oh. Oh ya. kadung ati wis kesang-sang ring antarane mekare kebyang angen-angen akeh kanyawan sing dadi parang paran maneng padha senenge jebeng atole padha welase angen-angen ning atine ya ora wis jatuh ring wayahe Sugeng rawuh Mas YouTuber. janur kuning awe awe Pais. ya dadi dengere diantal koso merakyat lamarane ngiring lagune nuju nongko ade ambi mesem-mesem pengantene diriang atine Yo, Eva
Yo bersama Arum Budaya dan juga Mr. Barn dan Ibu Heni beserta adik Adianta menyapa panjenengan warga masyarakat dari Sumber Agung dan ucapkan selamat datang, selamat berjumpa dan juga selamat menikmati pagelaran kami Arum Budaya. Oh ya, oh ya, oh Solo, oh ya. Terima kasih sayangku. Jos, matur nuwun. Oleh paketan. Oleh paketan. Aku rantuk bagian. Yo. Slow lo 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 lo. Yo. Oh ya. Oh ya. Slow lo lo. Yo. Ya. Yeah. Slow lo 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 lo. Oh ya, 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 oh ya. Yo yo, yo, awas, oh ya, persiapan, yo awas, slow lo lo, yo awas, ye, slow lo lo, oh ah, slow lo lo, jos. Yo. Yo. Lale. Yo. Arum Budaya. Pelestari seni budaya Banyuwangi. Mohon doa restu kepada masyarakat Sumber Agung dan sekitarnya yang hadir. Mohon doa restu mudah-mudahan Arum Budaya tetap lestari, lestantun kalis ing sambikala selami laminipun. Terima kasih. Amin. Yo. Yo. Ayo gotong royong padha nyambut gawe. Pancasila dasare negara. Ayo
di Joko